bertemu dengan Mbah Guno. Pelajaran jenenge anak wong. Yang dimaksud jeneng anak wong niku termasuk untang-anting. Sing dimaksud untang-anting niku napa? Berarti anaknya namung setunggal. Jadi anak setunggal niku namine untang-anting. Terus unting-unting. Jadi unting-unting niku anak nggih sami setunggal tapi wadon. Nek anting-anting wau anting-anting, untang-anting. Untang-anting anak siji jenis lanang. Nek unting-unting anak siji wedok. Jadi jenisnya wedok. Terus uger lawang. Uger lawang termasuk anak loro kabeh lanang. Uger lawang. Anak loro kabeh lanang. Nek kembang sepasang anak loro kabeh wadon. Kembang sepasang. Cukit duit. Cukit duit anak telu lanang kabeh. Jadi anak telu niku lanang kabeh jenenge cukit duit. Goyong mayit. Jadi anak telu wadon kabeh. Saramba anak papat lanang kabeh jenenge saramba. Sarimbi anak papat wedok kabeh. Pendowo anak 5 lanang kabeh. Poncogati. Poncogati anak 5 wadon kabeh. Anak 5 wadon kabeh berarti Poncogati. Kendono kendani berarti anak loro lanang wadon. Di kendono kendani anak loro lanang wadon. Kendini anak loro wadon lanang. Jadi kendini anak loro wadon lanang. Pancuran kapit sendang. Wedok lanang wedok. Jadi pancuran kapit sendang wedok lanang wedok. Sendang kapit pancuran berarti lanang wedok lanang. Sendang kapit pancuran. Keblat papat anak papat lanang wadon. Keblat papat anak papat lanang wadon. Sepasar anak 5 lanang wadon. Jadi lanang wadon masuk anaknya 5, masuk sepasar. Ipit-ipit utawa pipilan anak 5 lanange siji. Ipit-ipit utawa
pipilan berarti anak 5 lanang 1. Terus padangan anak 5 wadone 1. Anak 5 wadone 1 jenenge padangan. Pandhawa nyandangi anak 6 wadone 1 waruju. Jadi anak 6 wadone 1 waruju. Terus kembar dampit. Kembar dampit iku anake loro lanang wadon laire bareng. Kembar dampit anak loro lanang wadon laire bareng. Kembar dampit. Anak kembar berarti anak luwih saka 1 lanang wadon lanang kabeh utawa wadon kabeh sing laire bareng. Jadi anak kembar itu. Grandel anak lanang pirang-pirang sing waruju wadon. Jadi anak lanang pirang-pirang sing waruju wadon. Gendong anak lanang pirang-pirang sing tengah wadon. Jadi anak lanang pirang-pirang sing tengah wadon. Patok utawa patuk anak wedok akeh sing tengah lanang. Anak wedok akeh sing tengah lanang. Patuk atau patok. Sumarak. Sumarak kuwi anak pirang-pirang sing lanang luwih akeh. Jadi anak akeh sing lanang luwih akeh. Iki jenenge sumarak. Sumarak. Sementara niku rumiyin mangke saged disambung lintu dinten. Mugi-mugi manfaat damel lare-lare mulai SD ngantos SMA terutama yang umum. Oke. Sampai ketemu lagi oleh Mbak Bimo. Sip.